suwan saka kulakan anak dosa sing padang selalu sama seisan jam sama tetap masih cuma sekali satu malam suwa satu malam bisa yang bisa sampai sepuh semua masalah semua urusan saya harus sampai mana saya asal rasakan di Surabaya semuanya berarti Sayyidina Habib Ja'far bin Syekh Sayyidina Habib Salah Alaihi Sayyidina Habib Ja'far bin Muhammad Al-Kaf semuanya berarti Syekh Makros Ali Sabil Karim Sabil Mana Semar Suki Syekh Ismail Suki saya pakai mas kumangkang saya Abdullah pakai Sa'asab Banjar maka Gus Kumul Mambin Ismail Ahmad bin Jamil Awliya Usul Berada yang juga Nusun Semang Usul Berada dengan Bulan Usul Bagi Bulan Berdoa Jami Aklina wa Qulbina wa Arwahna wa Jasadina wa Jami Iwalidina wa Awladina wa Ashabina wa Akrabina wa Talamina wa Dinidatina wa Jiranina wa Qawmina wa Jami Al-Ardu wa Samawat wa Jami Marufatillah Bissamawat wa Sabu wa Ba'arbi Sabu khususan Jami Umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Fatihah. Iya kan dua iya kan selain Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bi jahi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadlul malaikah. Jadi para nabi itu direksa Allah kaya dene direksane para malaikat. Artinya nabi-nabi itu mboten gadah dosa. Sami mawon nabi-nabi mboten gadah dosa. Sebab nabi itu dimaksum mulai kawit cilik. Maksum itu direksa Allah. Maksum itu direksa Allah kawit cilik. Sehingga mboten gadah dosa. Iku bedane lah nek manungsa biasa meskipun niku kok wali nggih mboten wonten sing maksud. Kabeh manungsa mesti gadah dosa. Ya iki salah. Dan iki anjen sifat ajenge manungsa. Jadi antara sekian banyak nabi niki sing paling utama disebut ulul azmi, yaitu Sayyidina Muhammad, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Nuh. Nabi Adam ora ketut, ora. Iki iku urusan ning gone babagan apa wong sing kuat sabar. Adepane berat. Nggih, ngadepi perkara sing berat. Sayyidina Muhammad yo ngadepi wong Mekah, berarti ra karuan. Nabi Ibrahim, Nabi Musa malah paling angel nggih. Terus Sayyidina Isa nanti dianggap pangeran. Sayyidina Nuh dianggap wong edan. Mergo niki wae. Mun nek wis bareng mangke nek cara hitung-hitungan urut-urutan masalah kemuliaan. Masalah kemuliaan sause ulul azmi iki mau terus ana para rasul. Terus para nabi saliyane rasul tentu saja berbeda-beda derajate. Terus pemimpinnya para malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel itu kedudukannya setelah para nabi. Terus malaikat hamalatul aras sing saiki jumlahe 4. Sing gotong aras nggih. Sing gotong aras jumlahe 4. Iki malaikat iki sampeyan nek wayah kiamat ditambahi 4 neh dadi 8. Nggih. Lah aras itu gak termasuk perkara sing rusak. Sampeyan kiamat aras dibayangno mboten rusak. Gak termasuk perkara rusak. Terus ana malaikat sause malatul aras, malaikat karubiyin. Nggih. Malaikat karubiyin. Terus ana malaikat khafun. Malaikat khafun iki malaikat sing manggon ing sekitare aras. Nggih.
Terus badhe niku wonten para wali-waline Allah. Ya kaya Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Jadi memang itu tok nggih. Nah, kita mencari khilafah, itu khilafah wis runtute pun Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali niku khilafah Rasyidin, terus Bani Abbasiyah, terus Bani Umayyah, terus Bani Utsmaniyah. Jadi niki kabeh wis ben bae wis ora ana khilafah. Dadi nek saiki ana wong ape gawe-gawe misale dene ape ngedekno khilafah yo gak iso nggih kurang akal berarti wong. Jadi ape ngedekno perkara sing kono iku memang wis dinas ogak ngedekne sampai temuri ning Sayyidina Isa. Negara khilafah niku, Pak. Mboten saged. Terus nek negara khilafah itu seluruh bentuk sistemnya niku di bawah satu pimpinan. Nah, sekarang kita ini ning dunia kan cara hitungan secara dunia global itu kan konfederasi. Indonesia, DW, Malaysia, cara negara kan federasi bisa. Secara dibuat global. Dan ini mboten saged. Lah wong Indonesia wae gegere ra karuan. Lalu umpama dadekno khilafah ora wis paten-patenan dinane. Mergo niku wau nek khilafah niku kiambake tujune mengikuti aruse, mengikuti alure keputusan saking pusat. Dunia mboten lihat dilakoni ngoten niku mboten lihat di sana iki. Berarti sumpah lho, Bro. Waalaikumsalam. Dunia ini dilakoni nonton wis akeh. Terus itu nek ana wong kok ngomongno ngeten, aku tak ngedekno khilafah, utawa ngedekno negara khilafah. Itu sama dengan dia akan memberikan wacana baru untuk perpecahan. Jadi wacana baru untuk perpecahan. Apa gek dikira iku negara khilafah terus dene iku negara Islam terus sistemnya terus kepenak ngono. Yo gek durung. Nek kula jenengan ngedekno saiki tentu butuhno peperangan kaya ning ngene zamane Kanjeng Nabi. Lah kok ngoten, lah sapa sing gelem tunduk karo peraturan nek ora ditundukno sing. Iki kan padha karo zaman awal akhire kan mulai. Nggih, terus makane napa niki tenggene kehidupan iki kula jenengan iki wis cukup-cukup ketika ning kono wis digawe peraturan republik napa niku pun mencukup. Lah sakniki kok kaya peraturan kok mbingungi negara gawe peraturan kok kaya bingungi. Mboten usah kaget. Di negara itu kaya apa bentuke. Iku gambaran akhlake penduduke. Nggih. Dadi negara niku kaya apa bentuke, gambaran akhlake penduduke. Nek saiki wong mudik gak oleh, wong Cina mlebu oleh kan. Yes gambarane kaya ngene iku, rakyate kurang luwih ngene iku nek kelakuan. Akhire digambarno Allah secara sistem global. Jadi makane nek kula jenengan iki terus pikir wae ya ancen iku sing ditandani karo negara liyane. Setiap negara iku supayane ditandani gegere ben gampang dijajah lho ngoten. Iki wis gambarane akhlake ngono gampang. Iku lek ora ado-ado. Misale jenengan iki kerja ning ngene satu tempat misale. Terus jenengan iku ning kono nemoni wong-wong sing macem-macem. Akhire perusahaan sing panggonan jenengan kerja iku kaya gak nyaman-nyaman. Iku wis gak usah ado-ado. Anane jenengan ditemokno wong ngono kurang luwih awake jenengan model ngono. Ning kadang kula jenengan iku wis kedisikan rumangsa luwih apik timbang liyane. Lha iku sing mari repot. Urung ki delok awake tak wis delok liyane padahal pesene Sayyidina Umar iku hasibu ampusakum qabla an tuhasabu. Jajal delok awakmu sik sedurunge sampeyan delok
sedurunge sampean didelok wong Liya. liya. Dadi cinta itu dadi solusine ning gone cinta balik ning gone akidah ya. Balik ning gone akidah. Pokoke nek kaya sakniki iki sing lagi geger kiai karo kiai wis ben anjen kiai ku nek gak geger jenenge gak kiai. Anjen kaya ngene bulan wis biasa. Cuman ya nek kiai karo kiai geger iku kula jenengan mboten usah derek-derek komentar. Mergo napa kadang beliau ku gegere gak tenanan. Lah kula jenengan wis malah ruwet-ruweti. Nah, kalau komentar malah gegere nyambatan. Netizen. Jenengan cocok karo Gus Miftah, akhirnya bela Gus Miftah. Ora patek kenal Mbah Naji. Mbah Naji ngalime kaya apa kula jenengan akhirnya gara-gara cocoke karo sapa bela pun. Padahal mereka itu belum tentu tahu tenan ngono lho. Jajal ta nek ora ono sing ngene iki. Kula jenengan tau mikir ta, diwan bojo piye hukume? Ora bakal. Mesti kudu ana senose terus akhirnya hukum mulai dibahas, kono ngetokno dalil, kono ngetokno dalil. Wong terus penasaran sebenarnya iki. Ajeng ngoten, kiai ajeng ngoten iku. Kowe karo piye? Kula dipeseni kali bumi iku. Nek ana kiai karo kiai kok tukaran, iki gak usah melu-melu. Kok iki gak paham. Iku dhewe dunia. Maksud mawon. Oke, penonton awal. Boleh kita komen apa, like. Ora teriak juga. Pokoknya sembarang kalau bilang ini. Pokoknya semua itu sama. Dan di like apa ya? Piye paling-paling ngene iki nek bar iki mangke ujung-ujunge. Mesti sing muncul berbagai hukum. Siji golek referensi, siji ngantem referensi, siji ngetokno apa. Mesti ngerti. Yang lainnya di tengah-tengah sebagai orang bijak. Ini ada dua biasanya. Yang di tengah-tengah ada dua. Satu basit bagian keplok-keplok, siji bagian bijak. Ini kan bahasa ayat di dalam artikel sensitifnya tengah-tengah. Karena memang tidak banaji pun harus sampai menjatuhkan. Jadi posisinya memang ngoten akhirnya. Niki sebagai nek orang kiai kok orang kiai sing geger. Iku kula jenengan gak patek mikir hukum. Ilmune ra bertambah. Ah nggih. Kita kan nonton masalah Busnau. Kene kan Busnau. Kene melu penasaran. Apa tak ibu? Apa tak ibu? melu sinau. Kula nek ditakleti lah. Lah iku piye? Aku ku ngene, aku ku wong bolo-bolonan, bolo Mbah Naji ya tak arani sebentar. Lah pas ora kok tiru ya ora pas. Dan suatu saat itu juga aku belum minta ya tak arani Mbah Naji gak pas. Jadi lah rumah lah piye wong padha kiai ini, ana salah siji minta kira, yo nek pas. Tapi tetap masalah hukum tetap anut wong sing luwih alim. Cara kula ngoten. Luwih alim, luwih hati-hati. Karena memang kemarin nek delok videonya kan memang sifatnya mboten dakwah. Jadi dakwah itu sifatnya mboten dakwah itu ada kode etiknya sendiri cara memahami dakwah. Dan ini bukan karena menyalahkan bukan, tapi memang setiap ada kejadian dalam dunia ini maka fikih akan muncul sebagai pengurus. Anak orang ngono paling rata takon hukum apa-apa. Wis jelas positif mawon. Kula jenengan iku padha karo Gusti Allah. Ya ana nek pendak dibahas meneh. Nek ora ono bahas Gusti Allah wis ora blas. Lagi mau kadang lagi tengah-tengah bahas Gusti Allah ngenten mawon misale kados kula. Bahas Gusti Allah ngono kadang metu sumune kaya paling pinter kok. Kok ya kok kaya ora ono Gusti Allah kok. Lho kan nonton kadang-kadang iki. Lagi cerita misalnya jenengan biasanya ngaos terus cerita karo kanca sing ketok jenengan delok ora patek ngaji kok. Lu ngono jenengan cerita kaya Gusti Allah ra sing ono jenengan congol gedene ra kalah. Ora semuanya kok tengah ngene. Itu sih lumayan sih mulai kok tengah. Lah terus motone muncul ning tengah. Apa malah lagi berdiri. Makanya niki napa panji kehidupan
kehidupan ini perlu wonten kembali penghidupan hukum. Lah wasal dan iki fatabdilul basyari alal malaki mimma yajibu tiqadu. Menurut Imam Tajuddin As-Subki, pokoknya ulama-ulama karena kita memang napa nggih kali sahabat nggih boten ketemu langsung, kali tabiin boten, tabiin boten, maka mengikuti orang-orang yang ilmunya punya mata rantai sampai begini Kanjeng Nabi. Niku kan wis masyhur. Dunia ngoten niku wis masyhur. Wis karet piye? Karena orang yang ilmunya itu mata rantainya sampai pada Rasulullah, dia akan lebih hati-hati. Ini ku jelas positif pokoknya. Lah ini tetap nek kaya awak-awak aku ngene iki rupine tetap itu tetap Kanjeng Nabi. Ya sampe jenengan anu sing ketoke macem ngono. Macam sing ndi. Macam gitu kok. Jenengan ya tak tuti ketoke macem ta iki. Lah kok nek ketoke tengah dalan dulu kok. Pas satu didi wah pre. Nah, Ini cik. Lah niki padha karo lah niku nggih padha asline ngaten kan padha misale kados sing dilakoni Pak Adi riklah malam. Lah pemimpinnya sing arep kok ketok lho kok iku nasak-nasak lho sing golek ya merem. Dilek sik karo disoroti kok lampu ning. Disoroti ning nggon. Lah apa terus ketok iku nasak-nasak ketok. Lho kan nek kita kok tekan dalan kok gak ketok, ya mesti mandek dhisik, didelok sik. Apa aku sing keliru? Jangan langsung memutuskan. Apa aku sing keliru cara sudut pandangku kok ketok ini? Apa dene enten ngono carane? Apa dene iki jajal aku kok piye? Kadang guru kan wonten sing ngoten. Asale wontenan nggih wonten sing izin napa malah koyo semangat itu patah temenan. Iya temenan kira-kira semangat itu patah piye. Tapi nek patah tenan hebat. Ora tamate, ora di sesuai rencana. Penting wani sik. Nggih, penting wani maju sik dene kok ketlarak balik nek. Kok ketlarak iki balik mundur kan. Sing penting kurang sampai kecemplung jurang. Kecemplung jurang sak kancane. Sing ape nulungi iki lho tak jangan. Meneh nek wis kecemplung jurang malah dikandani gedut ha iki. Nah ono sing ngono kuwi, nek sing wonten niku taruh gak buka tali dinamik. Jadi tali dinamik sisan ben kecemplung jurang ning kono. Sisan remuk sisan ing jero lah kok dene aspal remuk bendera dulu. Kok kadang wonten tiyang kan wonten lagi di niku iki. Salam lho. Kok ketoke ape marani ngene panggonan sing sasar. Dikandani ora gelem mandek-mandek, cemplungno sisan. Suwangel kandhane begitu. Lah kok nek ning jero temenan, dene kiat-kiat temenan, tulu mulang-mulang. Ora bakal manusia itu terus nek kecemplung ning kesalahan ku kok terus jadi betah sekali kata. Setiap manusia gak betah bakal sebenarnya ya bener. Di paling pol ini tuane tetap eling nanti ini jatuh begini kesalahan. Makanya nek ana ngoten wis kadang kula tak kandhani wong jorok sisan karo wani. Kok bar jalan tolong sapa-sapa lah pokoke tak jorok sik sisan. Wah cocok iku ketok. Angger sisan wae wis tak kandhani kula ra mundur. Ya makane wis karuan cemplung. Kok suwe-suwe gak jalan tolong eling. Pengen jujuran iki. Enak ngene kok. Pokoke lakoni sik. Tapi setiap wong iki gak bakal digawe kuat ini kesesatan. Setiap wong. Niku masalah keutamaan jauh Imam Suki niki manusia iki kudu ngerti manusia iki ana sing luwih unggul timbang malaikat-malaikat. Umume malaikat iku nek dibandingno kali Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, lan sahabat sing dijamin mlebu swarga iku. Iki umume malaikat ya hormat. Ya kalah nggih. Cara derajat kalah. Jadi niki perlu dingerteni kanggene napa? Betapa wong iku iso dadi luwih mulya tinimbang malaikat ning iso luwih kejem timbang iblis. Karena iblis sifat
manusia itu ya apik terus kaya malaikat, ya ora mungkin elek terus kaya iblis. Mesti dene iku ya kadang duwe apik, duwe elek. Peluang terbesar. Peluang terbesar apa? Apik. Kenapa? Kenapa peluang terbesar apik? Karena ini diakan. Kalau sampai peluang terbesar dia jatuh ning keburukan, akalnya berarti gak kan. Rugi ini Mas pasar. Yo cara gampangane jenengan itu duwe HP kira-kira rame 4 giga tapi kanggo nilai anak tok. Duwe anak Instagram yo ra duwe kan wis duwene WA. Lelah kok 4 giga iki. Yo nganggur iku mau ngerti pasti pasang karo pengen. Nyatane nganggur. Mergo akale gak dienggo. Lah wong nek akale dienggo, akhire sistem kehidupannya malah jadi waras. Wal mustahilu didukul wajibin faqat khamsina bi hukmin wajibin. Perkara sing mukhal iku lelawanane perkara sing wajib. Mukhal itu sesuatu yang tidak bisa ditemukan akal tentang wujudnya. Itu disebut mukhal. Jadi mustahil itu. Ala mustahil itu cara akal wis ora iso ketemu. Wujudnya ora iso ketemu. Sale contohnya kados ngeten misal. Wah, padi apa nikah neh? Ala mustahil. Tawani wong iki. Ala duwite ya akeh pamane ngoten Pak. Iki contoh mawon. Sane mboten napa-napa menawi. Nek kepengin nggih, nek wani lakoni iki bubuhan. Ayo pasti yakin. Iso maca ta. Nek kepengin iki meh padha. Nggih wajar. Nek wani lakoni ta ora iki ayo sing dalu dulu. Nggih. Alasane setunggal tok ora nek guru-guru ora iso apil ora. Dadi karo mbone. Wis setunggal iku tok. Kenapa? Ya wong yang namanya ngancani masuk foto ditatoni kan. Lah kok nemen-nemen kan. Lah iki makane niku upamane mustahil iso ora iso ketemu. Padha karo mustahil Gusti Allah iku gak wujud. Terus ora iso ketemu akal. Biasane bayangno Gusti Allah gak wujud. Padha karo ngene, malih. Mustahil menungso akale dinggo kok dene sombong wis mustahil. Wes gak tinemu akal, wong ku iso sombong ketika akale dinggo temenan. Nggih. Makane niki pernah kula sampaikan, logikane simpel mawon. Kula kalih Pak Indro, pinter kula. Ini satu bidang. Tapi dalam bidang yang lain, kula diomongi Pak Indro jumuan, goleki ora paham blas. Lah, terus ngambil disombongna apane? Terus kepintaran yang satu bidang mau disombongno. Bukan dia wong. Itu salah satu logika yang paling cara logika ringan. Terus yang kedua, nek upamane kula jenengan iki kok iso sombong ning ngene wong liya. Iku pertanyaan paling pokok. Sing disombongna apane? Sugih. Berarti sampean asal-asale tau fikih. Pintere berarti sampean tau bodho. Kenapa demikian? Meskipun ana wong lahir cekat dene langsung sugih, kok dene sombong? Berarti dia sedang dilanda kefakiran jiwanya. Nah kok sakit ngoten? Kalau memang dari awal ini kaya, apa bagaikan perkara sing wis biasane dene ngalami? Ana wong anake ra yang siji, critakno sak RT ro kabeh. Iku lagi pisane kurang yang siji. Barangane pinter terus mulai kelas 1 sampai kelas 2. Sampai SMP, dia wis bosen mamerno misalnya. Wis ora cerita. Mergo tanggane dhewe sing krungu ya wis bosen. Alah anak iku santen iku kae biyen mulo pinter kan wis ngono tok akhire. Terus gak iso dipamer. Iku kan titen-titen. Wong nek mamerno sugih berarti ini lagi sugih. Lagi kawitan sugih, lagi rene sugih. Mamerno ilmu ya masih asale dene goblok iki lagi pinter. Makane kemelindine ra karuan. Lagi roh. Kemelindine ra karuan. Terus misalnya mamer nopo keahliannya yo mergo dene lagi iso itu. Nek boten nek pun biasa, boten bakal ngoten. Boten bakal ngoten. Terus ana wong biasane wah wis sawono mamer-mamerno bojone sing ayune ra karuan. Mergo lagi nikah. Ayo kira-kira anake kok wis loro, ini gak mamerno bojone malah kadang-kadang aku gak dibojo gak repot. Hobi. Iki kan repot. Lah iki makane manusia itu
Nggih, pokoke kabeh. Jenengan diparingi tawadhu, lahir digawe tawadhu. Jenengan lahir digawe sombong. Karek endi sing jenengan kembang? Sing jenengan kembangno, sing jenengan pupuk kemenanan yaiku sing bakal menghasilkan ngene buah sing manis. Nek sing jenengan pupuk tawadhu tentu buah manis. Nek jenengan pupuk sombong, buah itu manis. Manisnya kesombongan adalah kecukup. Teler. Ya, gue. Pokoknya manisnya kesombongan nak ramau itu kecukup. Pahitnya rakaman malah iso umur kecukup iso manfaatnya. Nggih, terus niki. Ane kula pernah niku. Aku iki golek celah piye carane ben iso aja sombong ben ketok keren. Tapi duwe dalil. Sombong kula. Kula ora terus secara akal tapi kan pikir. Ben aku iki nek sombong iki ketok keren lho ono dalile. Ana dasare lah wong sombong niki. Mosok ki diciptakno pangeran kok gak ono dasare apa-apa blas kan. Kula uwangen kula urut tenan. Karena memang kajian Nabi niku wonten dawuhe at-takabbur mutakabbir itu sedekah. Nyombongi wong sombong itu sedekah. Tapi bahkan pada titik itu pun gak ono dasare. Artinya ketika jenengan sombong, nek wong sombong, itu jenengan dalam rangka tidak sombong. Ngentresi tok. Wah, aku duwe ngene. Aku lagi duwe nek ngomong. Ning omahku malah sawangan ta tanggung. Apa duwe nemu? Wah, ini kok ning omahku. Belas duwe omahku ning duwe kelas ora sing kanggo aku malah nyaman nganggo Supra. Misalnya Evo kan? nganggo Evo. Motor Evo, rokok Edivo. Si penari. Ketemu bilang perkara 10 tahun atau 15 tahun kan sepupu maknanya. Mereka celengan Edivo. Bariku Ibu mau ibadah. Udah. maknanya Jadi kok kayak menurut iku mustahil. Allah mustahil gak wujud. Iki gak iso dibayangno. Lah, kula jenengan iki ning kene bab napa nggih? Ning kene bab masalah iki kudune nganggo keluasane segoro karo keluasane daratan. Nggih. Nek cara ning kene napa ning kene Quran itu kerusakan di daratan atau di lautan itu terjadi karena perbuatan yang manusia dhewe. Iku lak ngoten. Jadi ning gone daratan utawa ning lautan ana kerusakan itu sebab pola tingkahe manusia. Lah Sayyidina Abu Bakar ning bab iki mengartikan daratan dengan lisan. Hilang mengartikan lautan dengan hati. Kalau yang rusak itu kok lisan, maka seluruh tubuh akan menangis. Tapi kalau yang rusak itu hati, bukan hanya seluruh tubuh, malaikat saja nangis. Minggu nak cara dawe Abu Sayyidina Abu Bakar. Ini tinggal kitab Masalikul Ibad. Terus ketika kalau jenengan iki kok golek wujudi Allah, maka harus menggunakan kekuasaan samudrane hati. Ojo dipikir nganggo logika. Mergo napa? Mergo Allah gak iso jenengan temokno nganggo logika. Perkara sing gak iso jenengan logika, ampun jenengan pikir nganggo logika. Padha karo perkara sing muncul sanggone ati, ampun jenengan nilai nganggo mripat. Dan setiap hal yang dilihat mata tidak boleh jenengan masukkan ke dalam hati. Iki sama. Kabeh niki kabeh ngoten. Jadi keluasane ning gone ati. Jadi perkara sing metune kanggone ati boten saged jenengan nilai nganggo mripat. Perkara sing kabeh didelok mripat gak oleh kabeh jenengan lebokno ati. Perkara sing kabeh dirungu kuping gak oleh kabeh jenengan lebokno ati. Perkara sing mlebu ning gone ati ning gone segara ning jenengan iku kudu saringan. Harus melalui danau dulu, kali-kali jadi batang wedhus kecemplung ning kono iki arep balung. Wis gak iso mempengaruhi akeh-akeh ning ngene
ana wong omongane jenengan rungokno kuping marak mati. Belum tentu sing digarapno dene marak mati. Tapi gara-gara niku ana wong sing apik ngapusi jenengan, akhirnya jenengan digoblok-goblok. Goblok tuku motor kok ngene iki goblok-goblok. Sampeyan digoblok-goblokno, karepe nyelametno. Terus wis bar wong iki mau lunga ketika ketika motor itu tahu cekel aku Mas. Terus rusak terus banget rusak ya. Kira kan repot. Ya itu carane dikne mematahkan. Begitu juga kula jenengan itu sering nampa takdir kemuliaan pangeran sing gak penak. Nggih. Nampa takdir sing gak penak karo keadaan, sing gak penak karo kenyataan, sing gak penak karo kondisi. Iki wis bolak-balik ngoten niku. Lah, iku perkara sing jenengan delok mripat, jenengan ngrungokno nganggo kuping, jenengan hirup nganggo irung, jenengan demek nganggo tangan, prosesnya ning gone akal. Karek akale iki, saringane iki bener ta ora? Nek saringane kula gak bener, perkara dadi salah. Meskipun Gusti Allah zat sing Al-Hakim. Al-Hakim niku zat sing maha bener aturane. Napa? Zat sing maha bener keputusane, maha bagus aturane. Niku Al-Hakim. Tetep disalahno mergo proses saringane salah. Akale nyaring salah. Terus nek akale nyaring salah, segorone salah, jenengan terus dianggap. Bahkan ning bumi ya digambarno akeh banyu daripada daratan. Nek atine jenengan goncang, ilate melu. Ilate melu ketut. Lah, ati gak bakal goncang nek mboten jenengan paringi kesempatan. Selama atine kula jenengan gak stabil, selama atine kula jenengan mulai berontak ning ketentuan Allah, selama atine kula jenengan iki mulai gak cetha mlakune, niku karena pertama kali kula jenengan ngekeki kesempatan. Mergo nyatane sing duwe ati jenengan, kenapa ana perkara lebu sampeyan gawe ngene? Mestine banyu segara iku ayo ora iso gampang berubah. Kenapa nek ana masalah kok dadi berubah? Kenapa kok gak tetep anteng tenang wae? Sing geger ning gone kedalamane segara, nggih. Sing aruse luwih banter ning ngene ati sing paling jero, banter ning kersane Gusti. Jobone ben jobo, kulite ben kulit. Upama ketempean batang ya tetep ngambang ning jobo. Batang ra kuat jero, niku ati. Nggih. Terus makane niki nek kula jenengan kok goleki sifat wujude Allah. Gusti Allah wujud tenan ta ora? Angger kok dipikir akal. Iso-iso malah dadi ora percaya. Nggih. Mergo kula jenengan sing iso dipikir akal iku mung apa sing dialami hawasul khamsah. Nggih, panca indra. Karo apa sing ana kabare sing iku sing iso dipikir akal. Nek mboten pernah ana kabar apa-apa akal jenengan gak mikir. Nggih, terus antara wis dialami karo panca indra karo sing ana kabare sing. Nek mboten nonton kabare napa-napa gak iso mikir bisa. Nggih. Jadi berarti nek ngono, nek sampai atine kula jenengan terpengaruh karena pemikirane akale kula jenengan, mongko sing bergerak mboten ati, tapi hawa nafsune. Dalatan. Hawa nafsune sing bergerak. Jadi biarkan akal berpikir, wis sak bebas-bebase nek mikir tentang Gusti Allah, tapi mangke medun langsung tegene ati wis ana saringane. Jadi aja kabeh perkara sing muncul kok ngene ati. Pokoke kabeh perkara sing muncul kok ngene ati. Ora iso dibaca nganggo panca indra. Lan aja kabeh perkara sing diterima panca indra jenengan lebetno ning ngene ati. Nggih. Mergo nek kabeh jenengan lebetno metune kanggone lisan. Padahal Kanjeng Nabi dawuh cukuplah menjadi seorang pembohong apabila seseorang membicarakan segala sesuatu yang pernah didengar. Cukuplah bisa dianggap sebagai pembohong. Niki arti letter mawon nggih, terus mboten terus pastine hadis kan. Tapi ning ngene seorang muslim nggih
Cukuplah menjadi seorang pembohong apabila seseorang membicarakan segala sesuatu yang pernah didengar. Artinya ojo kabeh perkara sing ditampa panca indra, kabeh wae ojo kabeh jenengan lembokno ning ngene ati mudah diaplikasikan oleh sikap. Ini nih, jangan mencari zat yang bakok dengan menggunakan sesuatu yang fana. Karena pasti kula jenengan gak bakal nemokno Gusti Allah selama isih nganggo akal-akalan. Mergo akal itu sifatnya fana, rusak. Jadi sesuatu yang bakok jangan dicari dengan hal yang fana. Mboten saged. Misalnya kula jenengan mau terjemah Quran. Mau terjemah Quran. Jangan mencari makna Quran dengan akal kita. Yaitu kulit tok mangke, kulit kacang itu. Padahal kacang niku ana kulite, jero jenengan buka kulite nipis neh, lha engko makin dadi kacang. Lah ben roh rasane pol jero niku mau. Ngoten lho. Nggih, jenengan iki kersane napa? Nek upamane maca Quran, kalih maca terjemahe, niku kalih mencari maknanya menggunakan hati. Jadi bukan cukup kula jenengan iki terus maknani Quran nganggo terjemah tok. Karena kula pernah nyampe nang rada ekstrim, tapi niku memang kalau kamu memutuskan hukum hanya berdasar pada Quran dan hadis yang kamu pahami, saya pastikan kamu akan tersesat. Saya pastikan kamu akan. Kenapa? Karena Quran itu maknanya tidak bisa dibaca secara tekstual, hadis maknanya jarang yang bisa dibaca secara tekstual. Karena Rasulullah mukjizatnya adalah jawamiul kalim. Satu kata miliar makna. Jadi kanjeng Nabi. Makanya kanjeng Nabi itu nek jawaban sithik-sithik gampang diapal. Mergo napa? Karena maknanya sing padet banget. Ngoten. Contohnya maknanya kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Ana sapa ingsun iku nyegah sapa ingsun ing sira kabeh sapa ziarah kubur. Fazuruha. Monggo ziarah sira kabeh kubur. Ini kalau kita menggunakan tekstualnya saja kemudian dikasih makna bahasa Indonesia, maka akan memberikan makna aku mencegah kalian dari ziarah kubur. Maka ziarahlah. Ini menjadi makna yang sulit untuk difahami. Tapi kalau kita menggunakan makna tekstualnya yang pasti, aku sudah pernah mencegah kalian dari ziarah kubur. Alasannya, maka akan kembali pada hadis yang lain untuk menjelaskan. Alasannya waktu itu wong imane orang kuat jadi ziarah kubur biasanya terus nyembelih sirik macam-macam. Terus akhirnya terakhir fazuruha ziarah nih gini kubur. Oke. Niki didokok ning gone terakhir dawuh Kanjeng Nabi niku. Lah nek wong wedok-wedok ziarah kubur piye? Lah nek delok hadis Kanjeng Nabi tak oleh. Wong wedok-wedok kok ziarah kubur ora oleh. Tapi terus kudune jelasno delok penjelasannya ulama. Oh iya mergo wong wedok tak ziarah kubur itu pertama biasanya dia terus nangis rasa betuni atau piye. Lah nek ku gak ono, berarti kamu. Jadi kalau alasan dari hukum itu tidak ada ya sudah ben wong itu ziarah kubur. Tapi yang pasti ning bidang ibadah apapun wong wedok cek ziarah, cek makan riyaya Idul Fitri, cek nopo. Gak oleh dandan sing kira-kira narik perhatiane wong lanang liya. Aku ki sampai lagi misalnya Pak Indro, bismillahirrahmanirrahim. Maca temenan. Ya Yasin wal Quran al-Hakim. Astagfirullah. Nakalangan. Kayak praktik. Rambung. Rawu. Mergo ana kudu ngapa klebat-klebat iki, Pak. Lah ndelalah tepaan bojone adep-adepan karo Pak Indro kan bojone gak nyawang. Wah, apik tenan iki. Mas bojone roh sisane. Ngene karo ngomong iki. Nek cara aturan Mas
mahasiswa teng kene yo Idul Fitri bareng. Yo aja kalian sehingga ndekno anu pokoke ben burning ibadah. Dene nek ape sujud utawa ame napa yo maceme dandan sak kadare kanggo ngregani sing lanang. Ketok nak sing lanang patah kono modal. Diragani. Ya, artinya kalau ketok nak diragani kan untuk syukur nih kan. Untuk Di rumah Ketokno. pemberian. Tapi gini kuau nek kayak minyak barang ya sebagai dikendalikan menggunakan minyak sing kalem saja kayak sampai terus nyebrang terus dianggung yo wah pang ini aja sampai nonton gitu. Kan ngono lah. Karena biasanya nggak saiki Orang kanu yang jadi kira-kira juga. nah, itu kan repot gitu. Jadi kadang kalau pikir-pikir gini kuau wong kadang terkontaminasi karo perkara liya sing gak duwe akal. Padahal iki duwe akal. Angin juga itu. Sing repot kan kata. Semiari. Angin kalau itu. Gini ku mau lho, kabeh perkara ditampa panca indrane dilebokno atine, makane dadi aplikasi sikap iku mau. Enggak, untuk filternya berarti butuh. Itu latihan mikirin. Filter itu. Filternya. Ganti kretek air. Ini angel ganti kretek. Terus Gusti Allah bakal artinya abadi. Jadi Gusti Allah mustahil fana atau rusak. Hal ini Gusti Allah bukan hanya terus ngetokno ning gone dadi kiamat. Ada makhluk yang memang sengaja tidak dibuat rusak. Ya. Kiamat itu menghancurkan segalanya. Tapi ada makhluk yang digawe Allah gak rusak. Rohe jenengan gak rusak roh. Roh jadi susah. Betul rusak. Karena dia penyambung musyahadah antara makhluk kali pengiran. Mula-mula sifatnya roh suci. Jadi kiamatnya digawe Allah mula-mula betul rusak. Terus ars Allah betul rusak. Kursi. Ya. Terus kolam. Si nulis tingginya lauhil mahfud. Terus lauhil mahfud. Terus warga neraka diterusan. Makanya kalau jenengan aku mikir, biar kan Nabi Sallallahu itu warganya pada kalau sakit tawa. Apa mengalami renovasi rugi? Sing jelas warganya ajib. Nggih, sing jelas warganya ajib. Masalah renovasi benurusan kiri. Nah terjadi renovasi di Indonesia itu karena permintaan dari penghuninya. Request. Request mesti pulau kepengen sepak bola ini dia. Kemelete ini gitu. Padahal harus ning kono dene sok ibu nyawang ning dadi Allah terus kaya ngopo-opo. Rumah sana ning kono terus gitu. Dari kelan-kelan ora. Kelakuan wong ahli swarga suka ngoten wis ogak. Makanya kenapa ning kono kok gak sampai itu dari digambarno kaya ning kono aku rawan terus terusan. Mergo napa? Lho bojone dhewe ora kok berumah. Mergo yo tetep milih Gusti Allah. Jajal upamane iki. Wis ora sadar jenengan sakniki. Misalnya jenengan dijanjeni iki sampeyan gak jenenge kebalikan jenengan. Aku yakin jenengan lho ora keber mikir bojo. Iki langsung ya wae sesuai. Pelas Pak, pek. Wis ora kanggo. Mergo janjine kanjeng Nabi sampeyan ketemu kanjeng Nabi. Mak, kula ora bayang langsung ngoten Pak. Langsung gak meskipun kula jenengan itu waktu itu sinyal imannya tipis klip-klip tapi harus ono kata-kata niku sampean janjian lho sebagai ketemu kanjeng Nabi. Wah wis lalu kowe. Masuk klip-klip wis tinggal kok. Makanya niki kita saged melihat apakah nanti kita di surga yang mana, kaplingan sing piye. Mesti ketemu Gusti Allah. Caranya pasti setiap hidup surga pasti ketemu. Ada yang ketemu 1 tahun 1 kali, 1 bulan 1 kali, Sehari tiap hari. ada yang tiap hari ketemu. Ini setahun sekali ya bodoh Pak. VIP. VIP. Pak saya Pokoknya pas saya Jumat, tapi wonten setiap Jumat pasti ketemu. Lah mungkin sing bagian setahun sekali ketemu di Papua aja. Beri pager ora iso salaman. Kalau kenalan mau dulu kan.
Boten carane nganti mulai sakniki ya jenengan gawe kenalan wong jero. Sebenarnya jenengan sering kirim Fatihah begini para wali Allah. Sapa wali sing paling jenengan seneng? Itu yang paling jenengan ugemi. So bos, ya sampai ketemu cepat. Terus pokoknya sing paling jenengan senengi jenengan ugemi temenanan. Ya itulah kenalan wong jero jenengan. Mantap. Apakah kita bisa jadi kenalan wong jero? Bisa. Saya sampean kulino kirim Fatihah dengan malaikat Ridwan, kirim Fatihah dengan malaikat Malik, kemudian menjaga terakan itu, terus kirim Fatihah dengan malaikat Zabaniyah, al-Bujuni neraka. Kan terus misalnya terus menang, aduh, Indro, wis biasa Fatihah karaku, aduh, sih, terus akhirnya kata Gusti ini kenalan kulo kulo Pokemon nih, asli gitu. Sampai kita ide lah. Ide tapi gak kena gawat deh. Coba minta ya, cepet. Coba. Tapi tetap kenalan yang dulu. Apa sama kenalan dulu? Sakit. Dan cara terbaik dari kenalan dulu itu bukan hanya dengan cara Fatihah. Cara terbaiknya adalah kita mengikuti aturan itu. Ini itu cara terbaik. Contohnya kata jenengan misalnya, ini Mbak Sunan Kudus. Kenapa Mbak Sunan Kudus kok sampai sekarang masih diziarahi kepada koyok-koyok lagi kabudut ini? Itu tanda kalau orang baik itu terus kabudut suwe koyok-koyok lagi di ini. Itu tandanya orang baik. Di salah satu tanda orang baik. Kenapa kok demikian? Akhirnya jenengan sedikit banyak mengikuti Mbak Sunan Kudus ajaran ini. Lah ini cara terbaik jenengan lebih kenalan dulu. Dengan makanya kula pernah mikir pas wonten kata-kata niki. Poso ora tau, salat ora tau kepengin mlebu swarga, kok dikenal wong jero. Iso. Kenapa kok sampai manusa yo pikiran ngono? Wah, mungkin ono jalan bagaimana kenal wong jero. Tenang akhirnya kula jalan pintas. Jalan pintas. Yo. Ono carane yo kenalan wong jero. Tapi nek salat ora tau, poso ora tau, berarti gak dikenalan wong jero. Mergo gak tau anut ning gone gayane wong jero. Lho kan ngono. Lah nek kula jenengan dikenal wong jero, ya tetep sholat, tapi mbok ketampa ora. Poso, mbok ketampa ora. Zakat wis pokoke kembar wong 3 kilo, mbok ketampa ora. Terus haji wis pokoke aku haji, mbok ketampa ora urusan. Terus syahadat paling pokok. Jadi sing paling pokok syahadat. Lah kula jenengan iku sak umur urip sepanjang kula jenengan urip itu harus pernah melakukan satu kali syahadat sing niate gugurna kewajiban. Jadi ning niati diniati aku niat gugurna kewajiban mau syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iki thariqah tapi jarang dianggap termasuk thariqah syariah. Tapi memang cara madzhab ulama ahli wong kudu pernah tau maca syahadat sing niate gugurna kewajiban nek syahadat wajib diwaca wae. Mau diwaca bolak-balik ya kamu. Yo minimal wis mudun gak ono pangeran kejaba Allah, Kanjeng Nabi Muhammad utusane Gusti Allah wis lumayan. Wis pokoke ngono Gusti. Iku nek jelalah Gusti Allah ngiti-ngiti yo ngono piye. Ora pokoke ngoten wae. Jeneng kula yakin jenengan mau paham. Tapi karpon tok aku enggak paham. Mamat jenengan. Jadi kan ngomongin kula kalau seneng Gusti. Daripada keadaan yang terjadi keadaan kados masalah menepi syariat agama niku penting. Mboten gara-gara napa-napa. Kenapa kok kula jenengan kudune salat? Ya ora gara-gara kok iku kok balik ning Gusti Allah ora. Nggih balike kanggo awak dhewe. Nggih. Jenengan tingali mawon pokoke. Ning gone faedah salat iku apa wae. Nggih. Niki kan ya balike ning awak dhewe. Wong Gusti Allah ya ora butuh ngamali kula jenengan. Wong sak donya iku wis ora ono sing salat kabeh. Iku Gusti Allah ya ora bakal kurang kekuasaane. Lho, kok iso ngoten? Wis logika gampang wae. Wong sing gak nyembah karo pangeran tetep mangan gitu. Mangan. Sing maringi rezeki sapa? Gusti Allah. Lho, nyatane ngono. Lho nggih. Ngono wis nyata lho nggih.
dunya rasa nyembah. Wong saiki wong sak donya umpama digawe separo gak nyembah karo pangeran, yo tetep dikai mangan. Gusti Allah yo ora nolong-nolongi jatah. Yo tetep Tapi beda. dereng kasih. Mangga. Sing ngaten. Dilulu. Harus kadung kok. Ah, sih. Oke, terus kanggo kowe tak los. Uripmu enak-enak nopo kene, wong karek marat wae. Apa ae wonten ya wonten. Wonten sing modele. Ono ya wonten. Terus makane iki ning babakan mewah. Terus yang kedua, salat terus poso saiki. Poso ini faedahe napa ta? Ya ora perlu bali ning awake dhewe. Sampai ana poso, kenapa Gusti Allah gawe poso kok sak wulan Ramadan? Kenapa Gusti Allah gawe poso sak wulan Ramadan? Tak kok umume poso Ramadan mesti panas. Wong lain jenenge wae Ramadan. Ramadan maknane gawe panas. Kenapa kok ngoten? Nggih. Karena untuk membuktikan tinggi kula jenengan sing pertama, betapa kula jenengan itu duwe ketahanan tubuh yang kuat men Gusti Allah. Dino jenengan gak mangan gak ngombe, Ya mati. Nggih. Tapi ngono iku mau diterapno kanggo wong sing umure di atas 10 tahun. Bocah sing umure sak ngisore iki, aja kepaksa poso sedina. Artine ketahanan lambune kuat. Nggih. Lah niku kenapa ditetepno? Tapi nek 7 tahun terus mulai diperintah. Dimulai perintah latihan. Lah saiki ora wong Indonesia iki. Bocah umur 4 tahun wis latihan poso. Rakyatan sedina mangane ping 4. Tapi dia harus ngerti ki Ramadan. Iku unik wong Indonesia. Kok dia ora gede sithik apa ora poso beduk isin. Lah barang gede sithik ora poso dino isin. Makanya kula mengajarkan hukum sing fair dengan keluarga. Tapi aku decoration. Napa jenengan? Pesantren cita wali ngono karo biyen. Jadi kalau tadi anak kalau caranya kita betul betul harus poso sehari kan. Nek ketemu lorong dulu rasanya kalau untuk mulas untuk agak banyak. Tapi setelah 10 tahun tidak boleh. Kamu ya perintah kanjeng Nabi harus 10 tahun wajib sholat, wajib poso. Gak oleh bertiga. Nek saiki cara hukum bisa oleh, cara hukum fikih. Jadi tak kandani apa anane hukum fikih. Agar dia itu lebih mencintai hukum lebih dalam. Oh fikih itu kayak ngono ternyata. Aku nek umurku 10 tahun, aku mulai hidup sih. Tapi apa yang terjadi? Dia akan bertahan sampai seharian. Mergo napa? Karena sifat boleh itu juga saya terangkan. Sifat akoleh itu bukan berarti terus kakak terus sekian. Tapi nek kira-kira tanya semula semenana agama. Bukan usah lupa. Bahkan pernah menjaga usaha anu kok ya agar makan. Yuk gak tiga orang tak ada ini. Ini gue tidak ada yang bawa itu. Eman kurang sedikit. Biarkan dia tahu makna ibadah menurut dia. Dan pun yang baik buka jam 5 terus batu maghrib tak ada. Nah, cara wong isih waktu kudune nganti maghrib. Iku mau ganjaranmu dipotong karo Gusti Allah niku. Mergo ganjaran itu sesuai kadar kangelan. Ganjaran sesuai kadar. Ora patek kangelan. Sama kowe kabeh kula terangno ngoten. Bukan berarti kula terlalu longgar badan, tapi saya menunjukkan hukum itu seperti ini. Islam itu tidak sampai terus mengekang keras tidak. Islam itu selalu dari hidup. Nah, ngerti hukumnya. Terus dalam napa niki dalam kancah ibadah niku kabeh kebutuhane kula jenengan. Terus zakat. Zakat itu kebutuhane kula jenengan. Nggih, niku otomatis. Zakat itu kebutuhan. Nyata.
Kenapa zakat kok jadi kebutuhan? Padahal kita akan malah ngekei wong liya. Ngeten iki. Ning ngene masalah kebutuhan iku ana loro. Siji kebutuhan dunia, bangsa agama. Terus siji sing nomor loro kebutuhan insaniah, bangsa manusia. Lah, zakat iki perintah agama, tapi kebutuhan manusia. Artinya ketika kula jenengan iki kok ngetokno zakat, iku kula jenengan dikai Allah hubungan rukun karo wong liya. Pentingnya kanggo niku barang. Terus kula jenengan iki netepi innama yarhamukum bidu'afa innama yarhamukumullah bidu'afaikum. Sampeyan kabeh iku diwelasi Allah sebab ana wong sing lemah. Lah, ngekeki iki mau terus sakit. Ya Allah, matur suwun alhamdulillah mugi-mugi rezekine jenengan barokah lah sing jenengan ngoten niku. Ad-du'afa. Lah, wong iku mau lho wong sing disenengi Gusti Allah. Lho ngoten lho. Dadi kebutuhane jane kebutuhane sapa? Kebutuhane kula jenengan dhewe. Kula jenengan iku lho nak apa-apa apa. Arang mong ndongakno ning kene kula jenengan. Meneh nek mendit. Ya ana sing ndongakno, tapi ndongane ya ekstrem. Ya Allah, kubu akrot mau. Nek ndongakno. Nggih, nek mosok ndongakno larang biasa. Mosok itu didongakno kok larang orang yang iblas itu malah-malah. Terus dia udah kepenak kayak kok kakek tangkem apa. Paling 3 kilo Saya ora lagi terusan. Cara pamane itu per bulan umpamane. Wong per bulan. Sing dikai kan mesti dikai sing sapa sing perlu dikai kan dikai plot-plot arek bisa mesti ya kan. Nggih. Mosok ndongakno kok larang apa niki dikai. Lah kowe mesti dikai wae barang yang wong lho ora kancang. Mumrah Gusti Allah terus galake Gusti Allah. Tapi Gusti Allah kan boten ngoten. Artinya pripun? Artinya ketika kula jenengan diberi anugerah, maka saling kesinambungan ini apa? Kula jenengan maringi tengene tiyang fakir niku wau adalah bentuk matur nuwune kula jenengan. Kalau tidak ada mereka, jenengan akan kesulitan memberikan surga. Makanya nanti pada zamannya Sayyidina Isa niki keterangannya bangun ini kitab Al-Ulama Al-Mujaddidun uang pun nek barek ono rawe Nabi Isa alaihissalam do bingung ape sedekah karo sapa kuwabe ge cukup jadi bingung tenan ya Pak ini zaman itu cukup kan zaman kok lagi saniki mawon lho, lagi bayangno saniki contone mawon. Contone mawon. Niki lagi bayangno saniki. Jenengan iki gadah tangga iki sugih-sugih. Sugih-sugih hitungane wong elit-elit agama. Kira-kira kok jenengan iku gawe bacaan. Terima pitik separo nek ora keteringan. Ini mau wis rada kedap-kedip. Dadi omongan. Lagi ngono iki. Mereka pitik separuh, doko rando kasih. Biasa ada baceman. Sesuk-esuk pakai pitik ngarep omahe yo singgung. Mereka lagi teko omah, pakai kunci iki. Mangkel mereka karuan. Lu padahal lagi tanggomu. Bayangno nek umpama terus karo. Lho iki. Iku lagi tanggo ngoten. Lagi tanggo lho. Wes ora usah kabeh liyane sing nampa berkat iso biasa. Lagi tanggo telu papat juwejer karo omahne. Jenengan akan ngeteri kedip-kedip tenan Mas. Teri napa nek karo tanggo desa ini kan ada kita ngelewat pinjukan ini satene 5. Lah sampean nang ngeteri tanggo jenengan kita ning arep omah sampai nyonyok gerbangnya wis mikir. Nyonyok gerbangnya tok wis mikir. Mesti tetap pikirannya sate ini kayak 10 gitu mesti ngono iku laki gambaran meneh terus tenang makanya awak dhewe iki ditulungi dua salah satunya melalui jalur zakat jalur yang lain sudah kosong bisa untung lho si ana wong iki kalau dene tak ning dunya niki
Kira-kira jenengan itu dianggap sugih ta ora atau nggone jenengan sugih kabeh? Ora. Paling jenengan dianggap paling sugih di antara banyak wong sugih lagi nih. Tapi nek padha sugih kabeh. Semuanya ora angel jenengan ngutangno. Nek isa ana wong fakir, ini paling sugih. Yo tanggane fakir kabeh. Jadi nek koyo ning perumahan elit, niku kula gak ada kanca mulang ngaji. Ning kene perumahan elit. Iku piye carane sedekah? Kayak wong ngece. Kayak wong ngece. Pak niki sedekahane kula. Boten ngoten. Kayak semacam wong ngece. Jadi nek kami undangan galiman omah iki nggawa mobil. Tanggane iku mobil apa iki nggo pajero terbaru. Lah aku iki kon ndonga. Barang mulai anane kabeh. Berkatane iku ana templekane abang-abang kabeh. Sak jutaan kabeh, tangga semono akeh. Undange wong 20 wong 50. Iku sejutaan kabeh. Iku kok segone karo dite pake dite. Lah tak pikir yo ngono. Wah, iki yo bejo tenan. Ora usah aplopan ora apa-apa dari kanca kula asale cak pondok piye. Cak pondok pikirane. Terus ya mek bingung. Ketika terus tak pentokno ning gone niku kula tak ngerti. Iku koyo ngono nek wong sugih kabeh. Kangelan ngarani sugih. Wong nak sak desa sugih bareng-bareng. Sak komplek sugih bareng-bareng. Kangelan ngarani sugih. Mergo padha ngono kabeh. Wong sing ngarep omahe ana tanggane nekakno Bugatti. Sing siji nekakno Ferrari terbaru. Terus siji nekakno apa? Tek ora let suwe, tek ora let suwe. Dadi asal-asale mung dene krungu kabar. Wah, betul Bugatti iki nekakno apa? Iki sak komplek ning Jakarta. Perumahan elit. Lagi ambare temenku mulang. Mulang iki 3 bulan gak dibayar. Gak dikei apa. Ngerti-ngerti sak keluarga sudah daftar umroh. Sebagai sak keluarga daftar. Tak kira salah-salah wis tak rasa-rasane iki wong sugih wong diterakan. Dene kadang itu males tapi piye wong iki bocah agama dari ngono nek wis wong tuane medhit anake agak tau ulang aku sampeyan yo kurbane. Luwih medhit nek anake ngono pikirane ngoten dilelan dene. Terus dilakoni sebagai tak kelas nomor. Wis wae kadang yo bensin wae kadang ora itu. Ya terus pon berarti di umroh niku balik terus mulang malih. Yo ngoten. Paling per bulan iki malah dikeki mung 250. 250 ya baik, kanggo malas. Ngerti-ngerti suatu ketika dene ditanggapi nek misale buka ning protokol purun bener. Ternyata pembelian ini kados toko bangunan niku. Semoga itu diserahno dia baik. Mergo yang dilihat bukan karena pandainya anak, tapi karena akhlaknya anak. Di anak saya sudah berakhlak seperti itu, saya sudah sangat terima kasih. Mergo napa sak komplek itu sing gak doyan nyabu iso dihitung driji. Sak komplek iki. Mergo napa kok ngoten? Bapake saiki mau mantan ngoten. Dan itu tokoh tukang ngisi seminar yang sama agama. Bapak ini. Nah mulai nyabu. Tukang ngisi ceramah agama. Seminar ceramah agama. Dan ini makanya wong itu tinggi berbagai aku. Mojo nganggo akal-akal tok. Tur yo nek kabeh iku kok hitungan-hitungan ning gone masalah hitungan duniawiya. Misale iki kula jenengan iki misale nek ngaji kene dalam pekerjaan, cara tak kerja ini wis bar. Nek jenengan itu nonton kalau baik akan selalu muncul masalah seperti itu terus. Karena ujian itu selama belum lolos pasti akan diuji dengan hal yang sama lagi. Mesti ujian otomatis itu terus. Jenengan misalnya mau membina rumah tangga, terus jenengan kalau wis lulus ujiannya jenengan wis gak bojo gak anak. Terus pokoknya bojo karo anak wis telas wis kepenak. Jenengan pas payah riyen gak duwe kau wae kira karuan aja pegat barang wis seru wiwet ora
di kerjaan, jenengan rea-rea sisa ra teko. Men touring ae. Terus ora di duit jare kok touring ae utange blader. Nah, terus tapi ketika niku pun dipahami karo garwa sesuai jenengan ekonomi kasar baik pun boten ujian malih. Terus diganti liyan. Ganti soal. Dan paling pokok di antara sekian banyak ujian adalah satu titik ujian iman kalian Islam. Nah, wis ujian itu kula jenengan wis tok iki. Berarti jenengan urusane kali pengiran terus. Tapi nek ujian itu kula jenengan bisa seputar duit, motor, keluarga, panganan, wedoan, Duniawi. bangsa ngoten niku. Berarti kula jenengan wingi-wingi urung bar. Mosok sampai tumpah iki sak ngono wae gak ono ujian liyane sing kira-kira nyombongno jenengan kenal pengiran kok tak piye kok gak ono ujian sing model ngoten tak Gusti ganti Gusti. nggih. Lha ora lulus ya kon ganti wae. Iki ndongkol kok. Lah, tapi nek ujiane kula jenengan wis urusan iman. Contoh misalnya jenengan iki sini Mas baru berjelaku penak iki hasil ini. Tapi terus jenengan mikir kinarah hukumnya hukum agama ta ora. Iki berarti jenengan mikir Islam jenengan. Lah iki ujian jenengan akan terus di situ lagi. Urusan jenengan wis dudu urusan mahabbah ning gone bondo dunya tapi wis mahabbah urusan karo Allah kalian kanjeng